jengkel. Kene terbagang ngene. Balak seneng to awakmu. Iki tak ora tak jengkel iki jeng. Ngopo sakate. Aku pangkat nang antara nase ade ngomong. Pangkat mbek kancane. Iya to nek. Aku ngomong ngawal no. Jare ngawal jare Pak no Ibnu karo Dalipa. Gak ngono ceritane ta. Cancuk temen aja. Gak bener iku. Biar baik no Dalipane aku sik ngawal berarti Pak No ngomong kayak karo Pak Ibnu ngawal kuwi ngomong. Lho gak aku gak ngomong karo Pak No. Iki antara Pak No karo Dalipane dawak-dawakno. Udah baik. Oke deh, Pak Ibnu, Pak Ibnu. Iki kancamu iki. Iki kancamu iki. Iki kancamu iki. Balik nang ndi to? Balik nang etan. Balik nang iki. Oh, etan. Nek wong kono iki sing bos ning kulkas. Dadak ngising barang. Pas korofol tuh yo. Iya. Liwang. Dewan. Pas oleh kono ora kepliwatan apa ngepasi kowe. Apane, Pak? Bakal medhek wis ngandelo. Cah cilik ngono padahal aku. Aku dijelu mbek dheke ya. Cah cilik ngene aku ya ceklak ngene aku. Lanjut. Yang ngerti kok kira mangan segetan. Aku gak melok, awakmu karo sapa? Aku melok. Awak sapa? Nandu turu ta. Indra arep blek. Indra arep legu gitu. Ya turu. Iku kancamu kene. Turu tak. Gak turu maem ya. Yang malah diundang. Salat. Balik juga. Sunane iki lho. Ya, turu muki turu dhewe ya salat. Ya ki ya. Iya. Masyarakat juga. Ya. Aku ngerti ya, bukan ada ya. Nyanda tuh ya. Baru mungkin ya turu dek. Ya ki sholat. Masjid sapa? Salat masjid sapa? Salat masjid sapa? Parti. Masjid Al-Parti. Jangan. Cara pakai alat dia ada untuk dia Al-Parti jika nggak pakai jika dia ada ngecek bener Al-Karomah Al-Parti jika alat tambah alat bahasa Arab Adik kan Bener bahasa Arab ya. Usaha Karena rame juga. Oh, nanti model mati kan aku. iku mah. Kan ngene ya. Enek Masjid Al-Parti. Ditok iku kok marane Pak Endra. Ya Pak Endra ya. Ya Allah.
Kayak lempar batu sembunyi tangan. Tak hati-hati ki nanget ora pas aku. Gak ngono to, Pak. Kawani kowe. Lah men dukut gendana. Rame-rame. Gak nyandak deh ya. Ngono gak nyandak. Pit iki lho pit tutur. Nah iya mau kan gak ngrungokno ceramahe awakmu. Pak Ibnu Masjid Al-Pardi nek subuhan jam pinten Pak Ibnu? Setelah subuhan Masjid Al-Pardi jam pinten Pak Ibnu? Talipan.